anu kowe yo. Iya kayak orang nih. Sedap. Iki rasa tlotok gedang. Rasa alam mon. Pulih ngeruso. Pantas kesepian hidang. Sengis pas enak. Cocok. Wah, kemarin dok, sekarang dulu buka. Lampu. Tangguh, Pok. Udah begawe kok. Kuli kok. Ya wis. Obat iki obat sing tadi ora wis kok. Oke geng, pemadam kelaparan. Hah? Kagak nang nduri kok iki? Tutupan topi. 0821 3-nya 4 kali 1008. Awalnya Medan Madu di malam yang akan dimundurkan lagi buka di acara Medan Madu pada malam ini ada lagu dari Muklis Abbas dengan Jujur Maya. Monggo. Lombok abang di apa lombok itu di? Lombok abang sih. Dodo. Lah sing lombok setan iki mau bawa piro? Lombok setan mah setan ora lah. Ono Abang akeh dan dia. kabeh ora wong. Tomate kabeh. Sambel Sangar. chef. Pemilu kaji nang syariat. Iki dia pokoke nggih. Maksud chef yo harus punya salah nabi yo. Seperti ini Ini Bu. Ono mojone biasa. Nah, ini. Gak kuat kan petok. Ya. Oke, kita lihat di sini. Hei. Apa kayak? Ya ampun ya sangat. Ibu pedi. Udah. Pedes por-poran kuwi. ora seki. Semerno pesen sama abang. Kayak enggak apa kayak? Kayak Buat. puas. Barang. Kelas pandang. Orang iki. Orang apa gene? Kopiok mrono piok. Iku gene sember
Wira semplongan ember. Kecapin di kecapin. Oke, cuman. Itu yo. Ampun. Berapa ro? Kok ora delokne lebokne kan. Sisan-sisan goreng karo plastik Pak. Iku sisan gorono, Mat. Ngapa kuwi, Mat? Ya minyak. Mantap, yakin. Tomatnya apa? Oh, yuk teman aku bantuin doang. Cukup, Mat, gorono, Mat. Dipasi, Pak. Tomatnya iki. Aku tuh tadi. Iya. Ya. Apa? Itu Mas. Oh, ya mantap sih. Mat bagus. Karane sapa Mas? Mas, Oh, Mas, mantap. Mas. aku tuh kalau THT kan doang. Hah? Kalau THT. Ya amit Mas. Minyak demo. Langsane budek kan. Sampai tak arep kowe wong satu bakar sampai. Ya, Pak. Lu mendok lu, Pak. Nek kan tomat aku gawe ku bener pesen yo. Hah, tomat. Iki enggak ada ora pesen. Nih, tomat. Tomat kasine ndek set goreng. Iya. Seneng kok, kari. Nek kari ora mateng ya. Iki kakanda Agus nyamene ngopo biasane? Wis turu. Ini jorok. Rakur, dok. Ngomong, aku rakur. Apa iya? Ayahin aku lho. Ngurmati dorang kayak. Tak pandang umum. Oh. Yen tau duel PS-an ringo karo Agus ringo. Hah? Yen duel PS-an karo Agus kudu kae. Nang Bekasi kae. Oh, karo sing nang Bali, sing nang Bali sapa kae? Karo Nanti kae manusiane nang ndi saiki? oh no. Kering beli kan, Dok. Ora nang. Apa iki? Jeneng wis bojo durunge. Gimana tuh dulu Yo, maning terus tenang harus pisan. Yen sing wong Islam banget kok Kristen. dulu sih, dulu batu yo. Kristen kok sono, aku sok niki nggo. Mateng yo. Yo ah oh. Yo, ayo angel. Oh, kok wis ngeresik-resik mana ding. Bukan ben perak ngono lho. Wah, wis mateng kira wis ah. Yo, urung. Wis ah. Urung. Saat capek besi yo. Ora kanthi. Mantap. Oke. Guys, part 1 nanti dilanjut part 2. Apa? Nah, itu orangnya tuh, premannya itu yang pakai mata kaca. Lorong sih sekurang pangan. Enggak, enggak enggak. Cuma layan aku nang godhong iki. Iya.
enggak kok. Coba aku tunggu dibuat. Kene angel, tunggu kalau gini. Enak di sambal kan, Ring? Lembut di penuh. Aku bisa semua enak makan. Waduh. Enak makan. Aku pasti yang itu takut sih. Nah, kanan kiri. Pesan sih, murah. Apa? Ngomong kok ora kok. Ya mesin balik. Lihat aku saya ada enggak? Oh, itu mana kemana oh? Madang. Mana rondom? Madang. Madang lho, apa? Kanti loh. Ora kanti utang nih. Iya, ngono ya. Mau arep mangkat kae do mau iki. No, mangan disit. No, edan nang ngono mangan ku. Ora kanti utang nih. Blak apa ngendut, mulai nemen sumpah. Hanya apa lo? Kok ini es ya. Boleh. Iya kan, Mas? Iya juga. Ngantar. Mana mungkin? Mantul loh. Dari titik. Dan ada foto yang penyandingnya. Yang jal mak wingi roh bukan Hamdan, iso mas nang kae. Sabok. Hamdan titik. Setru kan baru nanti. Nang titik. Diliput. Kok lo Bikin struk dari kosok aja langsung. kok kebanyakan. Itu 60 tahun kan loh. Itu banget loh. Kecuali kalau kau lo. Kok masak apa nih? Masak kok. Belum dia iwak laut sego. Mali ora umum tong. Man kok iki. Langsung sesak utang yo. No. Sing wingi mani Pak. Ketok kok di. Sesak nang perang gini. Enggak kayak penutup pasal ya. Nah iya. Entah gini yang sesak. Mana itu konek nyerap ini. Ngecek. Kena kejendem nih ber nang ngene kono nggih. Hebat Kembot iki kok sih. Takonnya ora semot-semot. Jangkalan pisau ini. mending belum kene so. Oh wis, pisau iki wis jendem. Oh,
Patu. Kalau anak karo Kenzo. Gua papan kok pisu yo. mungkin sih wis pasak kali meso. Dulu bapaknya aku Si sore itu ya wis. mbak nih. Lele mah tau. Lele sih mah. Kucing. Kucing. Mantan nang iki yo. Wong digenakan makane kok kuwi yo. Nang Pasak mau lu. heeh. Nang tomato. Sisi yang mencolok sih jadi yang main deh kan. Nah, Iya kan betul lu. mau lagi. Wis lah banyak. Wis jebul agak ora gemanya. Tak berubah dari 10 bayangan. Sesak. Wis dikendoni suwale li. Hei. Mandat tok iki. Lumayan sedikit beda paruh tok. Durung kang paruh. Bawale cilik kok ini kok amok kok. Kabeh-kabeh kok kuwi. Ndonga. Cilik kembali nyamuk. Ya iya. Diwatos. Sampai bae bawa berapa payu yo. Hah? Berapa payu? Nek gede. Iya. Lho yo nang warung. Bakar. Angel golek. Ora payu iki kan yo. Lha arep dirgani piro nang warung semene? 30.000 wong ora nang toko. Kalau ora paham nang lak yo. Berapa pasukan yo? Nah, akan pasukan lah. Kowe. Keumuran kurang gua gitu. Ora arep karo sego pernah kuwi ora arep kok ngene. Nah, nek wong Eropa kan mangan rasa-rasa kan mangan ora campur sego. Mangane daging tok. Ngerti rasa-rasa. Kayak jam 10.04 menit. Rampung nih kok, Wuro. bener. Oh, nggak kurang seperempat teman toh. Nutup jam 11 seperempat toh. Enggak lemet kok wis ndile. Suwean Terus jual itu kabeh suara ora paham iya. Kayak yang enak gitu enak dem. Jomblo tak lewat dem. musik gal diris. Iya, enak. Gurih. Atas ring, daging kuwi yo. Iya lah. Mulane mau tak ndut dulu ndok atas. Ndok kok temen iki. Ketuan iki. Yo. Kulit wis nang kulit ya nang ngene. Sangen tuwon iki. Pangan boyo ora lebu nang nang boyo. Atas kaya dikepok-kepok. Dulu dulu. Udah. Ayo ngapa tak. Udah. Karena yang cilik nih. Wah, ini bir ya ora. Mantap ya mantap.
Nek wis ora mlebu mbomboran aku ndem. Riko nek ana sih mlebu ora? Ku tak benah dari koku ya. Pokoknya terakhir naon kae. Iwak celeng kae ngono, seragi. Pabrik tebu kae. Bir karo daging celeng. Babi ding. Yo, weruh piye mangan daging celeng karo buah wah blokok dhewe. Kapan? Blok apas nang ngono buah nguru kae. Waduh, weruh tok blenger. Kapan ah? Ora tahu. Ah ora tau wis mangsa loro leket-leket. Weruh blenger koyo. Kok maning celeng, gemblenger. Sapi tendone kok maning celeng. Awak celeng weruh tok dhewe kuyang. Weruh tok kuwi. Iya. Dong, camane selo kok ngendi kok daging asu. Waduh, Kan nang melu mangan kok netok. Itu pire jaran. Enak ben jaran. Werik. Brik. Pemain yang terpantau artis kuning mungkin yang Kenoro. nyantai malam atau yang lagi pada lembur di malam itu. Oh, jam malam kan jam lapar. Lupa yang lagi Iya. lembur dan yang lagi nyantai. Amunisi kopinya disediakan. Ora nggo mani. Sambele mbetne sambele. Ini nyambelan. Yo. Leman. Dong. Mana mantok ya dia. Mana tok ngok tengah mana ora muat. Ono dipaksa mbledos wetenge. Ora Itu. Gini bakar pon to. Hah? Gini bakar pon. Oh nek gelem prono. Nyambet gawe. Gini bakar kapan deh? Mana mantap ini. Tidak dipangani kan dong. Lah iya mana emang. Wis mangan si separo entar ya wis. Orang bari kapak paksa banget teh. Orang mbak maning. Ngono kayu ya gini. Kayu nenok no. Aku tak kayak mana. Buku apa apa? Lah, apa kok kita mendrok? Kok di Ya anu sambar beli kali 500 kuwi ora dok. kena. Kalau rewangi yo, iki kuwi rewangi iki. Tupai rewangi yo. Kalau lu malah kena kan wadonal itu kan. Ora entek ya Allah. Mlekek wetenge. Rewangi apa ini?